Krungu kabar Pak Sucipto iki nek kaya arep duwe gawe to Pak sampean iki? Wis mateng aku. Bener Kang, sok dina Jumat Pahing tanggal 12 April iki aku duwe gawe. Mateng aku. Arep duwe gawe karek semono dina kok suarane kok kaya sik bindeng ae mbok yo gendang diobatke to Pak Sucipto, Pak Sucipto. Alah, wis mateng aku. Aku lek bawa watuk tengah wengi ngono kadang-kadang ngantek ngagetke tangga teparo lho Kang. Wis mateng aku. Lah iya ta kok wis mateng aku. Cara nadare sampeyan kan duwe gawe iki nyapa to Pak Sucipto? Anakku si Fitri Nurhayati kuwi kan wis gedhe wis dewasa. Jane iki wis wayahe cemeh wewel. Wis wayahe adang dhewe, ngono lho. Lah mula saka kuwi iki wis tiba titi mangsa kalane si anakku kuwi arep tak dhaupke utawa tak mantu karo si Alek Wibowo kuwi. Mulane aku duwe gawe sok dina Jumat Pahing tanggal 12 April 2019 iki. Wis mateng aku. Senajan cangkemku iki seprah pahit tak nggo muni angel, tak nggo lungguh ya lara kabeh awakku iki ning gandhengne iki wis kewajibanku sebagai dadi wong tuwa ya kudu tak laksanake ngono lho. Senajan to aku iki bindeng, watuk, pilek, ting greges ora karo-karoan iki wis kewajibanku. Mulane ya panggah tak garap ngono lho, Kang. Aduh mateng aku. Lah gosong mbok ben to, Dik. Ning ya berobat lho Pak lek arep duwe gawe ya jenenge wong arep duwe perlu ke ya disuntik-suntikke apa piye ngono lho golek pakar kesehatan. Wong iki tak jarke karepku ben kecelik sing aweh molonya aku iki kok. Dikirane aku ampre terus oyeng terus golek obat terus golek mantri golek ora samar lah mbok. Watuk sampai ngekes sampai ora samar ora meng aku ndak mengini ora samar aku lagi agi-agi terus panik iki layak piye ngono lah kecil ndak ming demam bangsane ngene iki ya Den ora meng aku Lah mateng pokoknya wis tukang antum penyakit no. wis pokoke ngono kuwi mang Kang intine pokoke aku iki Bapak Sucipto karo bojoku Ibu Sunani kebon duren Besuki sok tanggal 12 April duwe gawe ngono ya. Siap Pak Sucipto wis mateng aku. GB Studio, VO Talent Indonesia.